Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Legi 29 Januari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer ewah-ewahan. Para adiyuswa, waktunya berubah. Punika tembungipun Power Rangers nalika lumawan mengsah. Cariyos TV ing taun kalewuan punika nyarosaken wontenipun ewah-ewahan, boten namung rasukanipun nanging ugi kekiyatanipun sangsaya kiyat. Saderengipun ewah namung limrah prasaja nalika ewah dados tiyang ingkang mumpuni lan wantun nindakaken ayahan besmi para monster. Ewah-ewahan ugi dipun alami dening Paulus. Boten namung ewah-ewahan ing Jawi nanging saking lebeting manah. Saderengipun Paulus punika nganiaya tiyang Kristen fanatik kalian tradisinipun kebak nesu remen mejahi. Senajan naminipun kawentar nanging manahipun tebih saking kayekten. Nanging nalika Gusti ngetingalaken dirinipun, piyambakipun ngalami ewah-ewahan, nilaraken wekdal kapengker boten gesang miturut pikajengipun piyambak, nanging dados pribadi ingkang lembah manah lan purun nindakaken pakaranipun Gusti Yesus. Galatis 1 ayat 23. Mung padha krungu yen wong kang biyen nguya-nguya wong-wong mau saiki martakake iman kang biyen diarah sirnani. Senjatanipun didirasukan utawi kekiatan pinunjul nanging manah ingkang ikhlas lan gesang ingkang kaibah dening sih katresnanipun Gusti Yesus. Para adiyuswa, Gusti ngribah Paulus ingkang nganiaya dados pawartos Injil. Sedaya kelampahan menawi kita purun tinarbuka kalian panguwasipun Gusti. Monggo samiya tinarbuka ing manah amrika ibah dening Gusti. Kita tinimbalan minangka asta ingkang mulihaken jagi nglestantunaken lan ngreksa tata gesang kaangkau dados pribadi ingkang kebak kawigatosan dhateng liyan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepemut amrika kawula tinarbuka kalian paduka lan purun kaibah dening paduka. Paduka berkahi para adiyuswa lan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung lan maringi kekiyatan ingkang linuwih. Mirunggan kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Warastuti wilayah kalih ingkang nembe nandhang sakit ing griya sakit. Kawula pasrahaken sedherek Asti wonten ing Klaten ingkang dinten Jumat mangke badhe nampi biopsi. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya matemah sedayanipun menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Irfan Sugianto lan ugi Bapak Joko Umboro. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sedherek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit. Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo.
Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITC Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak Sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo, sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.